Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam hari yang penuh rahmat Allah, malam hari juga yang sangat damai. Semoga kita semua damai selalu. Dan negara kita Indonesia semoga tentram selalu. Suwe ora jamu, jamu pisan godhong telo. Nggih Bu nggih. Suwe ora ketemu, ketemu pisan tambah gelo. Tambah tuwa. Ning ibu-ibu ana sing seneng kok, wah kok iki bagus wae itu ke bocah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa. Wassalatu wassalamu ala nabi Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli syidqi wal wafa. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi adada ma fi ilmika sholatan daimatan kita wa min mulkika amma ba'du. Qad qala Allahu ta'ala fil kitabil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Summa auhayna ilaika anittabi millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal musyrikin. Wa qala aidan fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Syahadatal kurama masyayikhin al-aiza. Kunjuk katur para pepunden kita, khususipun para alim, para ulama, para masyayikh. Al-akhos panjenenganipun Simbah Yai Junardi dalan Simbah Yai Dawail. So sedanten para masyayikh ingkang boten dalem sebat asma karim setunggal mboko setunggalipun ingkang tansah kita dhereki. Sesepuh pinisepuh aji sepuh kasepuhan ingkang mapan makuwon dedalem wonten ing Kukuban Bandungan. Setunggalipun dusun desanipun derek Jogo Mulya. Ingkang rinten dalu para pinisepuh tansah ndonga nyenyuwun dhateng Gusti, muga-muga putra wayah nduriyah kita sami, khususipun putra wayah nduriyah wonten ing Bandungan Jogo Mulya punika Allah nakdiraken dados zuriyah putra wayah ingkang sholih lan sholihah. Kranten kita sakniki sadar zaman yang semakin modern. Lah nggih to, teknologi semakin canggih. Kula kemutan rumiyin kula sowan mriki niki dereng wonten HP cemantel ngeten iki. Lah sakniki 245. Ngeri. Wong riyin kula kan sowan mriki mawon ngaji teng emperan ngoten niku setahun. Lah sakniki panggung. Gaya tenan. Ana tegane barang kok, guys. Iya toh, guys. Ngoyok ana kembange. Niki zaman ngene mboten? Zaman yang semakin canggih. Terus lare sakniki niku Bu. Nggih jane nuwun sewu mboten mung lare, piantun. Piantun sakniki niku gedhe cilik tuwa enom lanang wedok sugih pangkat melarat cacat joko dudo perawan rondo. Niki ben dinten niku sing nggo gawe dolanan mung HP mawon. Nggih napa mboten? Lho tenan. Wong biyen kula mriki jamane temung SMS. Aja lali menggok ngene iki. Sakniki Sherlock. Nggih napa mboten iki? Nggih monggo lah, pancen pun tekan zaman. Mboten napa-napa. Ning muga-muga kita saged ginakake HP tersebut dalam zona-zona yang bermasalah. Cocok? Cocok. Iki pemudane Bandungan koro iku pingin. Rungokno, Mas. Tenan. Iki iku sing ngok-ngok ngono dilungi, Bang. Nang kono ngok-ngok-ngok kaya ngono. Kaya ono genderuwone lho. Rungokno niki. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Nuwun sewu. Zaman sakniki kadang duwe HP malah gawe judi online. Nggih napa mboten? Niki mumpung kula tesih kon ngomong, tak ngomong. Ora ana wong sugih mergo judi. Dadi kere pirang-pirang. Nggih napa mboten? Iki aku wegah ndelokake kakang-kakangku, adik-adikku Bandungan ana sing judi. Sampluk ya. Temenan iki. Ora ana wong sukses mergo judi. Nah, akhir tenan ora, bengok kene kok. Dadi bangkrut pirang-pirang, nggih napa mboten? Ndlongsor pirang-pirang. Temenan. Kula mula asring matur mriku mriki sakniki. Judi niku jawabane mung ngek. Mung napa, Bu? Ngek. Jajal jawab yo. Judi, judi. Nah, temenan ora? Baleni, baleni. Judi, judi. Nah, mbok tekan subuh lah ngak ngak ngak. Iku ora main-main. Wis, muga-muga putra wayah khususnya kita panjenengan sami linangkung Bandungan Jokomulyo niki aja ngasek kenal. Ngoten nggih, Bu, nggih? Nah, iki mumpung kelingan sisan tak bablasake. Bu, dulu banyak, Pak, orang yang bahagia dalam keluarga. Nggih mboten? Hidup sejahtera dalam keluarga, berkualitas sakinah, mawadah, warahmah. Senajan toh kadang kurang ekonomine, tetep do sabar, nrimo. Biyen, gini mboten? Saiki akeh. Keluarga wis cukup ning dadi berantakan gara-gara HP kok judi lho. Juta judi juta. Gara-gara HP. Nek nanggon keluarga, gini mboten? Kathah, perselingkuhan merajalela. Nah, ora semang do kandhane. Lah, mulane nuwun sewu, nek perselingkuhan ya ora jawabe ora ngek kok. Meteng ngono. Selingkuh, meteng ngono. Lah, temenan. Mulane iki kula kemutan. Bu, jenengan ngasto HP monggo. Gunakan untuk komunikasi dengan suami sing do duwe bojo. Nggih mboten? Gunakan untuk komunikasi dengan keluarga. Cocok mboten? Cocok mboten? Wong kadang-kadang wong wedok wis duwe bojo, bojone lunga bengi, eh malah masang status, "Malam ini aku sendiri, guys," ngono gajal. Nalare iki. Kuwi lak kode perselingkuhan. Akhirnya kono sing komen, mbuh kaduse, mbuh RT-ne, tak batiri, Bu. Lah, temenan kok ngeyel. Grup rebana yo komen, "Aman ora?" Lah, kiyaine yo iya, share loc ngono gajal. Ora tendiang sisan. Ora karo-karuan. Muga-muga HP monggo, tapi gunake sing sak apik-apike. Ngoten nggih? Pangemban Pangpatipun Praja Satriyan Menegari, Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Dusun wonten ing Bandungan, linangkung Ketua RT RW ingkang tansah kita hormati. Keluarga besar saking Simbah Mukhlas ingkang dalu punika ngawontenaken inggih punika Haul Bani Mukhlas. Ngoten nggih? Muga-muga ngamal saenipun Simbah keluarga Simbah Bani Mukhlas menika dipun tampi Allah Subhanahu wa taala. Sehingga para arwah-arwahipun sak keluarga saking Mbah Mukhlas sak peminggah, Mbah Mukhlas sak pengandhap sing sampun sowan wonten ngarsa Allah taala, saha arwah kita sami, Pak, tenang mawon, niku dipun papanake wonten swargane Allah Subhanahu wa taala. Anggenipun atur palenggahan punika dados ganjaran nggih, Bu, nggih. Alhamdulillah wau udan, saiki ya terang gitu. Iso tenang mawon, Bu, nek ngundang kiai kondang iki tetep terang. Maksudnya kondang boleh ngopo ora genah. Kondang Sherlock asablok. Niki estu. Agenipun sampun atur pasugatan. Pun dahar ta wau ta, Bu? Kula malah hurung lho malah. Ning ya ora apa-apa engko rencanane ora semang cerewet. Engko bareng ngaji madang bareng cerewet. Ya. Ya. ACC iki ACC. A1 aku wis mau ngomong kok. Madang to, madang. Ya salah. Niki estu kanca-kanca. Sedanten niku dados amal ingkang dipun tampi Allah kanthi kairing doa jazakumullah ahsana jaza jazaan katsira. Bapak Ibu rahimakumullah, dalu niki kula jan di panggung ngeri niki, Pak. Kali kanca-kanca grup hadroh sholawat rebana. Nek tak delok modele menungsane niki mboten saking mriki niki. Kula ana sing paham siji niki saking daerah Candi Mulya. Makhluk-makhluk Candi Mulya. Ketara kok, ketara kok. Wis tau arep sampluk-samplukan karo aku nang Candi Mulya. Rek karo-karuan. Ora gara-gara Sherlock kuwi ya, Kang. Wis kanca-kanca saking Krenten Candi Mulya. Derek ngregengaken suasana. Ngoten ya, Mas ya. Niki pancen nganu, Bu, rebana niki sampun kondang dumuginipun Amerika Serikat. Ora aku winginane krungu kabar, jare reda rebananan nang Israel. Kono minggat nang Israel ngono. Ngarep ya bedrudin ler. Modyar. Alhamdulillah wa syukrulillah dipun dukung penuh kalian kanca-kanca kru audio sound system. Bapak Ibu rahimakumullah, kajenge nggen kula ndongeng niku mboten melenceng kalih tema nggih, Bu, nggih. Tapi ngapunten iki ragi bendeng-bendeng, Bu. Ket winginane niku kula nggih kudanan mawon dadi awak niku masyaallah. Wingi niku ngiring bebek nggih kudanan. Kapan niku macul kudanan. Wingi ngirim batako niku nggo nyrampangi menungsa-menungsa ya kudanan. Nggo ngeblegi menungsa-menungsa. Dados intinipun kajenge mboten melenceng kalih tema, dalu niki ndongeng masalah inggih punika haul. Ngoten nggih. Oke nek kalih kula ndongeng, Pak. Awit awal akhir niku mboten ngaji wong kula niku mboten bangsa ngalim. Mboten bangsa ngalim, mboten bangsa ngulama, mung bangsa kiai mau sing bagian kia-kia karo kiyu-kiyu. Tenan, Bu. Ini ada sebuah napa ya kenang-kenangan khusus karo masyarakat Bandungan niku wis kula ora iso lali. Nalika kula mbiyen urung iso apa-apa niku kon dongeng ngasek miki ngene iki, Mas, ngene. Nang mriki niki daerah mriki niki. Allah yarham Mbah Sinun. Wis pokoke kudu ngaji. Arep dongeng luweh, arep nyanyi luweh. Kula keling-eling mawon. Bu, menungso gesang wonten ing alam donya ki pancen jane mboten dangu. Nggih mboten? Mboten dangu. Nek awak dhewe gelem menggalih ayo sing do ngumpul sakmene kae. 100 tahun melih niki awak dhewe pangan rayap, Bu. Ora hehehe. Ambo sing saiki kemayu ki sok lah bokonge pangan singkat kremus kremus kremus. Temenan. Nggih mboten? Maka kalau kita kadang berpikir yang seperti itu, iya. Omah sing saiki dibangun, sok 100 tahun sing arep teko mbuh dinggoni sapa? Iso kenal karo awake dhewe, iso ora kenal. Nggih napa mboten? Sing saiki Tegal sawah awak dhewe paculi, Pak. 100 tahun meneh mbuh paculi sapa? Iso kenal karo dhewe, iso ora kenal. Bahkan wis ora dipaculi, wis dadi pabrik. Lah. Nggih to? Niki ngoten niku. Mula awak dhewe niku harus ingat bahwa hidup manusia hanyalah sementara. Ngoten lho, Bu. Niki wani no cara gampangane A1 manusia itu hanya sementara. Lah kok sementara to? Dik Saiful. Ya, niki apik pun, oh ilang wis ngok-ngok ilang kok. Lah kok hanya sementara to, Dik Saiful? Lah iya to, Bu. Manusia hidup dalam dunia niki nek kita teliti, gitu Kang. Hanya 3 zaman, 3 mongso. Ajal. Satu zaman yang sudah kita lalui niku jenengane masa kok masa Allah ki piye to, Mbah? Masa lalu kok masa Allah gitu. Jawab karo merem masa Allah. Masa lalu. Nggih mboten? Temenan, Bu. Kita pernah hidup di masa lalu. Baju. Lalu bagaimana Dek Saiful? Nah, ibu-ibu nak kalih kan lose dik. Lose lho ya. Wong umur kula ki nek saniki nek tak hitung-hitung sampe seprono seprene iki ya nek ora 19 20 lah. Ora percaya. Ya nek cewek-cewek mas. Dek Iful dalem. Lalu bagaimana cara kita mensikapi hidup di masa lalu kita? Loh. Satu, demot-demot. Perbanyaklah kita membaca istighfar. Karena yakin ngainul yakin awak dhewe ke jenengane menuso. Pancen menuso ke menus kakean dosa ning ora mongso. Loh niki. Pun dokai wae le maca istighfar untuk masa lalu kita. Ya ujare wong lanang sing wis do ketunan, manadonan, luwih-luwih nganggo serbanan, jagong nang panggung. Ngono ora duwe dosa. Heleh. Pret. Ya ora njuk malah ukih ya ora ngono. Kowe kok ngomong aku malah ukih dhewe tampuk tenan. Ya padha karo kaya padha. Nemenan Bu, wong lanang ya akeh dosane. Nah didelok ngoten iki pas ngaji ngeten iki ketunan, jas-jasan, sarungan, metengkreng ngrungokke pengajian kae. Halah. Ane wong kadang-kadang sakniki ki akeh to. Wong lanang sing cok goroh niki dosa-dosa sing ngeten-ngeten mawon niku lah. Sing cok goroh karo bojone. Wonten mboten Bu? Lah, wonge ya teko. Nah, modar sampean Kang. Jujur yuk, jujur. Nang isor apa nang panggung? Ah! Mbok aturan. Kowe wong wadon kon bubare kono lah. Yang pancen ket mbiyen nang ngaji Ramadan ora cocok pancen nang. Ora dadi ngono wae lah. Ya Kang, ngece nek ngono kuwi kok. Kan menyakiti aku. Ngono nang panggung. Ning ya ora apa-apa nang panggung ya wonge akeh. Akeh sing cok ngono ki rombongan iki lho. Wis cethok ACC A1 ki rombongane kuwi. Ya cara jujur ya cara jujur. Cara wonge nang panggung tak tampa, wong-wonge lanang ya akeh nang panggung. Tak tampa. Ning lin jagong nang isor apa nang kursi? Ki jane sampean ki ana masalah apa to karo aku jane? Asem tenan. Kursi. Pekoleh men. Ning kadang ya iya. Lah wong takoni sing wadon duwe dhuwit, Mas. Duit wae ora ana dhuwit. Blas. Duit wae. Sok nek ana tak wehi. Waduh. Nek ana tak wehi. Begitu metu tekan Kali Kijing, dilalah nang pertelon Kali Kijing kepethuk Sri Randane selamat. Ajal. Ajak mie ayam nang Salaman ajal. Masya Allah. Kuwi ya dosa, Kang. Kita harus sadar, nggih mboten? Bahwa perempuan sing wis dadi bojone awake dhewe lho, Kang. Niku juga berkorban banyak. Nggih Bu nggih. Waduh. Iki senjata makan tuan. Asem kok. Enak terus ya wagu. Ini ya wong wadon pancen wis berkorban. Temenan. Jajal meninggalkan bapak, gitu Bu. Baru di bojo ki lah. Meninggalkan ibu. Iki kok diutek kowe to calon rasane iki dadi malah dadi elek kepriye to, Mas? Nek wis apik ora mang dudek, Bang. Malah bandeng-bandeng kan gitu. Sabar Mas, sabar, sabar. Piye to ki? Tenang Mas, tenang. Engko nek pancen angel ngeset, nyerah aku medun tak ngeset dhewe. Mungkin tukang ngeset pada akhirnya. Apik wis tukang son tak duwake swarga. Lho temenan ya Bu ya. Temenan awak dhewe jenengan ki termasuk korban. Beberapa korban termasuk ninggalke adik, ninggalke Mbok Ayu demi napa? Ngitik melu sing lanang. Ngitik ini bahasa Indonesia apa Mas? Nah, ngintil lah, mengintilkan diri. Bahkan sampai memetengkan diri, memblendingkan diri, memanakkan diri. Mula dadi wong lanang aja cocok nglarake utawa ngapusi karo bojo wedok. Cocok? Nah, wong lanang ki dituntut tanggung jawab. Eling-eling lho, Kang. Ning semono uga wong wadon dituntut setia, ora hehehe. Lah nggih mboten? Lah wong kadang-kadang ngajine mono ya rono rene. Kudunge ngasek keser-keser. Kelambine gamis nang ndi to, Jeng? Selapanan, guys. Lah. Selapanan rono rene. Ya apik, Kang. Le selapan rono niki apik, jos. Gitu. Lah ning kadang selapanan rono rene. Lah kok malah nek si lanang nyambut gawe le nyanyi, "Pir supir aja nengah-nengah, pir mampir, bojoku ra nang omah." Lah yo karepe iki kepriye? Heh, wong wadon kuwi dituntut setia, ngono lho, Yu. Paham ora? Rungokno tenan lho iki. Iki membimbing keluarga namanya. Agar keluarga kita niku dadi tentrem. Allahumma ngono. Yo wong wadon kuwi yo nuwun sewu, ngaji srana rene. Kula kadang sok ngomong, "Alah, arep ngaji rono rene. Kudunge jilbabe keser-keser. Nek karo si lanang kok galak, kok kethek angkrem." Lah, ana apa ora? Ah. Yo Kang yo. Yes, 0-0. Lah saiki ana wong wadon sing senengane maido wae karo sing lanang ya pirang pirang. Oh wis aja cok maido. Ndak kakean dosa. Nggih mboten? Ngono lho. Masa lalu biarkanlah berlalu, jangan kau ungkit-ungkit kembali. Ora malah angger sing lanang gek ora gablek duit li ngomong, "Allah, urip seprono seprene nang Bandungan mung tambah anak tok tok. Ngerti ya kaya ngene aku ki biyen dipek polisi, polisi tidur." Edian. Aku ki yo mbiyen dipacar tentara, ya tentara karnaval. Wong urip ki mung sawang sinawang. Nggih mboten? Ah, mulane masa lalu kita, karena kita ki manusia yang mana manusia pasti mahalul khotok wanisyan, okeh dosane, yo do sregep maca istighfar. Cocok? Jajal. Astagfirullah Rabbal baroya. Ora karo nggo keyboard to? Oh, wedhus panjenengan kok. Oh, keri oh. Iya. Astagfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilma, zidni ilman nafi'a wa wafi'ni amalan sholihan ngamalan makbulan. Yang ketiga, one, two, three. Astaghfirullah Rabbal baroya. Astaghfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'an wa wafiqni amalan sholihan ngamalan makbulan. Ayo sarang-sarang, Bu. Astagfirullah. Bandungan beristighfar baroya. Astagfirullah minal khotoya. Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'an wa wafi'ni amalan sholihan. Lanjut lan makbulan. Ya Allah Gusti, hamba bukan ahli surga, namun tak mampu sakitnya api neraka. Ya Allah Gusti, hamba bukan ahli surga, namun tak kuat sakitnya api neraka. Hamba bersimpuh, ya Rabb, ya Rabb, mohon ampunannya. Hamba bersujud, ya Rabb, ya Rabb, mohon ampunannya. Hayo, hayo. Astagfirullah Rabbal Baroya. Astagfirullah. Bismillah. Minum dulu. Rabbi zidni ilman, zidni ilman nafi'an, wa wafi'ni amalan sholihan. Satu kali lagi. Ya Allah Gusti, hamba sadar setiap hari hamba hanya bertambah dengan dosa-dosa. Ya Allah, hamba sadar setiap waktu umur hamba hanya bertambah dengan dosa-dosa. Hamba memohon ya Rabb segenap ampunannya. Hamba meminta ya Rabb agar Engkau dapat rahmatnya. Astagfirullah Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'an, ya wafi'ni ngamalan salihan, ngamalan makbulan. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaih. Pun niki oleh-oleh setunggal. Timut-timut hidup banyaklah membaca istighfar. Ngoten lho. Ya le maca ya ora kemudu kaya kula. Ah, malah keselek mati. Wong sepuh ya teko astagfirullah hal ngandim ngono. Nggih Bu nggih. Temenan ora semang tiru-tiru. Ya Allah. Klepet malah ser mati. Lodiong. Nggih, iki khusus kok wong-wong sing bagian ngene iki sing wah. Sing jos spesial. Larang tendang sisan. Dobleh kok. Aku nang Candi Mulyo tak murah-murahake ora payu-payu kok. Amplok. Liyu. Bapak Ibu rahimakumullah, niki oleh-oleh setunggal. Nah, menen jenengan mantep, men jenengan mantep. Kula niku kemutan nalika kula riyin mirengake, nalika kula nate ngaji lah mireng-mireng. Dawuh masyayikh karo guru niku Kanjeng Nabi ngendikake ngeten iki, nek mboten klintu. Man aktsara minal istighfar ja'alallahu lahu azza wa jalla min kulli hammin farajan wa min kulli dhaikin makhrajan wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Rawahu Ahmad wal Hakim. Artosipun ngeten. Sing sapa wonge seneng ngakeh-ngakehke maca istighfar. Timut-timut Bu. Astagfirullah. Siji nek susah arep diparingi bunga. Mula wong niku nek sing sregep maca istighfar Kang, kaya-kaya ki ora duwe susah, kaya-kaya lho. Temenin kuwi. Ning awak dhewe niku lek kadang cok kuwalik Kang. Ibu-ibu barang cok kuwalik, angger wis susah gek wae setipar. Iya apa ora? Angger gek susah wis gek wae istighfar. Wah ibu-ibu nek maca istighfar ngasih nangis, Pak. Ana apa ya ana apa? Wis muga-muga dosane dingapura. Iki ki ora masalah dosa, astagfirullah. Iki ibu-ibu Bandungan ngene. Iki ki ora masalah dosa, astagfirullah. Lah masalah iki apa? Aku ki atine ki susah. Ngopo? Nyatane aku ki wis tuwa, anake pirang-pirang. Bojone aku gek kedanan karo rondo kali kijing. Modar. Wong kok cok kaya ngono. Nyatane kono gen menthuk-menthuk. Gen mendul-mendul. Aku ngono wis tuwa. Lah sapa kali kijing sapa ya Allah. Wong jarane kancane kerja. Wong wingi ora kerja malah lunga sebele wong loro. Kaya ngono kok nangis ngasih kaya. Wis teko nengke wae. Engko anggere potol lak mari dhewe. Nek ora anggere jeblok kentange lak mari dhewe. Apa kowe? Lho temen niku sampean wis ora dadi. Cara ibarat untuke wis lara, mbok ngombe obat tetep lara. Nggih napa mboten? Temenan. Mulane sadurunge untune lara ki do dijaga. Sadurunge do susah do maca istighfar. Ngono lho yu. Temenan. Mbok bojone kaya ngono nek ahli maca istighfar santai astagfirullah. Ngono santai. Tenan. Alah ya luweh manyan gak duwe gablek duit, duit entek lah ya lotong. Endi temenan niku teko sing santai. Nggih Bu nggih. Siji, nomor lorone wong sing sregep maca istighfar niku bakal diparingi napa? Kejembaran samudayanipun. Ngaten. Lah nomor telune niki sing istimewa melih wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Allah bakal paring rezeki dari arah ingkang dereng kita ngartosi. Lah niki tak terangake. Nek kula matur bab rizki, Pak, yu jenengan aja langsung menggalih mung duit karo daharan. Nggih mboten? Rizki niku yang terindah bagi orang yang beriman lho maksudnya lho. Beriman, berislam, rizki terindah niku napa? Sregepe ibadah. Awake sehat. Niku rejeki yu. Ora main-main. Jenengan kursine empuk-empuk nang omah ngeten iki anyar-anyarane nek bokonge wudunen. Ora hehehe yu. Gajal sak bokong kok wudun kabeh gajal. Apa jagonge sik jengking ya man. Kon jagong malah ngene iki eli ngono. Ngene mboten? Temenan. HP-ne iPhone. Sing regane les larang puluhan juta. Ha ning mripate rembesen terus. Nek aku ya wegah. Full, kowe tak wehi iPhone. Yo, ning matamu rembesen nak tapok, tapok. Wegah nek kula tepang. Nggih mboten? Manten anyar. Wah, jare sing paling indah hidup itu manten baru. Arep manten anyar nek malam pertama sing lanang toko anyang-anyangan ngono gak jal? Wis susah ra hehehe. Jan ra sido perang temenan lho. Arep pecet-pecet to ya serah. Wis muga-muga niki dokae le maca istighfar. Ning kadang-kadang lak mboten, Pak. Kon maca Quran ngakune wis kuwur. Kon maca sholawat nek ora bareng-bareng ora semangat. Setipar ora tahu. Nek muni maca tanggane kok le khusyuk. Niki lho. Nek gelem jujur yu, nek gelem jujur. Sing cok glendeng, sing cok glendeng, sing cok glendeng kuwi wong lanang apa wong wedok? 100 guys. Tetep wong wedok. Nggih mboten? Wong wedok. Nek wong lanang ki longko glendeng yo ora semang cerewet sampean. Wong lanang niku alah temenan. Wong lanang ki nek ketemu dadi siji paling mung adu rokok. Engko njuk karo ngopi yo Kang. Ngopi. Kopine diombe ora ana kok anane teh kok ya ora apa-apa. Niki wong lanang. Teh enak ora? Terus rada adem ya ora patek nganu. Ning kopine urung. Ya ora engko nusul kopine ya cerewet bismillah. Ah. Ya to yu. Lah lebar ngopi biasane nek wong lanang njuk ndongeng kerjaan. Ngoten lho Kang. Kerjaane aku kok ketoke kok rada sendet ya. Piye nggon pabrik sampean ndok ana lowongan? Lah gajah engko tak ngomong karo bose. Impo-impo. Ngene mboten? Ya jujur nek rada suwi pancen rada melenceng ndongengke rondo pancen. Ayo temenan kayak modele kayak. Kemana sing bathik ya? Padha karo kiyaine remuk. Bodoh ya. Ayo temenan. Oh dongeng mempeng ae Mas. Wah, iki apik kae ana rondo anyar. Kutur kae nek dopeni iki apik wong kae rondo ning ditinggal mati. Ngono ceritane ya ta. Atenane. Oh, anake tur cilik-cilik iku dhewe ngopeni bocah yatim. Apik ngoten niku. Lah wis dongeng mempeng ngoten niku, keri-keri teko kaduse kutuk-kutuk. Apa dongeng apa? Rondo kae jare apik. Apik apa? Wong kae sing lanang le mati ki le ngenes. Hah? Dadi ora apik. Wis, mulane ya Bu ya, urip nang alam donya teko dokae maca istighfar. Astagfirullah hal azim. Apalagi zaman yang semakin ngeri Bu saniki. Wis, pokoke lambene dilemes-lemesi gawe maca istighfar apa meneh iki sedilek meneh, sesasi meneh arep teko bulan suci Ramadan. Poso sedina mbedhedhek nek jenengan ora leren ring glendeng tangga. Alah, muspro. Weh, soalnya kula iki kan biyen lho anggere nglirik ibu-ibu Bandungan kok tak delokke kok lambene tipis-tipis ngono lho Mas. Niku lak akeh niku. Wong wadon niku anggere lambene tipis ki cerewete setengah modar. Tenan Mas, kuwi A1 bahaya. Ha tenan. Nek sing lambene kandel pancen apik. Terus pipine mentuk-mentuk, awake gemoy. Wah. Ini niku ora cerewet ning dua blege setengah modar. Eleyu. Mulane urip ki dokae maca istighfar apa selawat ngono lah ya apik. Allahumma amin ya Bu ya. Oh ndak ora rampung wong kula arep nerangake 3 zaman. Yang kedua, kita hidup di masa yang sedang kita lalui. Lah sekarang niki Pak. Eling-eling Bu. Yo. Bagaimana lagi cara kita mensikapi di zaman yang sedang kita lalui, Dek Iful? Oke. Kalau masa lalu itu banyaklah istighfar. Kalau yang sedang kita lalui ini Ibu, banyaklah bersyukur. Urip ki dokai syukure sithikno ngangkluwe. Cocok? Mathuk ning angel, Pak. Nek guru nguni dokehke syukure sithikno ngangkluwe. Alah. Kuwi godhong gedang, godhong pakel, ngomong gampang nglakoni. Sebab ana urusan karo ati. Wong sing iso syukur nang ngarsane pangeran kuwi wong sing iso nata atine. Nggih napa mboten? Temenan. Bahayane Pak niki. Bahayane wong sing ora gelem syukur niki mengke timbul penyakit iri, drengki, srei, jahil, metakil, pokil. Wis yakin A1 ngoten niku. Lanjut sing paling bahaya meneh niki ora ridho qada lan qadare Allah Subhanahu wa taala. Suatu sing paling penak. Mendina kok mung udan wae. Nah niki lho, lekas lho. Njuk kapan terange kaya ngene iki arep nyambut gawe kepriye? Lah njuk awak dhewe kaya nyalahke Gusti Allah to. Gajal. Lah wong Gusti kok disalahake. Sampeyan ngerti apa ora? Saiki akeh udan wae kaya ngene ngerti napa mboten? Supayane tetanduran lemu, cocok. Wis ngono wae disyukuri. Ngono. Udan wae akhire banjir ana-ana. Lho, justru anane banjir, Pak. Justru anane banjir teng Sumatera, anane banjir wonten ing Aceh. Niki nuduhke maling-maling kayu. Nah, niku men konangan. Lah nggih mboten? Nek nggon dhewe ya ora ana banjir, wong ora ana wong sing tukang nebang kayu, maling kayu. Cara ngethok tuku ya to, Kang. Oh, wong Jawa kok dilawan. Lah nek kono niku tenan. Mula kula winginane nggih rada gumun. Ana sing mbritake bahwa kayu-kayu yang dibawa banjir itu adalah apa niku roboh karena angin, ya toh? Tumbang karena angin. Nah ini wong gambari wae nuwun sewu lho, kayune wae genah kethokane wae rajin ndak ya angin. Kenalane saka ngendi jal? Apa angine kuwi pancen duwe singso? Niki Pak Presiden kudu dicek niki. Nek pancen ngono berarti angin nang Indonesia wis do duwe singso. Yuk dinomeri angin edan, Mbok. Waras ora ngoten niku nggih mboten? Lah kon ra banjir kepiye wong kayu dari gunduli. Ya toh? Hutan-hutan dari rampok sing ora karu-karuan. Jajal. Kula niku kadang cok ngomong ngeten iki. Dalam sejarah, Pak, dalam sejarah. Niku lho, biyen iki dijajah karo Belanda. Nggih mboten? Dijajah karo mancanegara ratusan tahun. Kayune wutuh kok, Bu. Hutane wutuh kok. Nggih mboten? Gunungane wutuh. Lah kok saiki bareng wis merdeka, gunung bablas, kayu entek. Ngono, laut diuruk, yo arep kepriye? Jajal. Mulane monggo urip ki do kae syukure alhamdulillah, ndak ora ridho karo qadar qadane Gusti Allah. Engko angger wis ora syukur yu, penyakit yang membesar adalah iri. Akhirnya napa? Cok wonten mboten? Wong sing iri karo sugih tangga, ana apa ora? Nah, nek iki wonge teko nek iki. Ning ora nang panggung, yakin ora nang panggung. A1 ora nang panggung, ora nang panggung. Ora, wonge merem-merem nang kono kae kok. Jejer salon wis merem-merem wonge. Men, ngrungokke lho, ngrungokke Kang, ngrungokke Kang. Apa-apa nang panggung ya aku rugi kok ya. Urip niku ngeten niku pun deling-eling, urip niku mboten sah iri karo sugih tangga, mboten sah drengki karo mulyane sedulur. Cocok? Lah wong sakniki kadang-kadang ngono, Kang. Kakang adi wae lho, kok ora takon-takonan. Mung gara-gara warisan. Yuk nalari iki lho, Kang. Kok li remeh men. Mung gara-gara niki conten nalika urip mono, nalika urung dadi bojo guyub. Wong lanang kabeh loro, telu lanang-lanang upamane guyub. Bareng wis duwe bojo, gara-gara ora guyub ki provokatore Tun karo Sri, karo Nur, karo Tuti, karo Yati. Ya provokatore sing wadon kuwi. Bola ibu-ibu aja dadi provokator ya Bu ya. Kadang kan cok ana ngene. Kae delok bagiane adine panenane rono rene ora kaya bagiane sampean mung anen mung alang-alang. Tanduri popo modar, tanduri kentang kuwi. Akhire sing lanang mangkrak, ya wis tak omong karo Pak Lurah, gajal tak urusi. Wis to Kang. Wong kakah kuwi ora kokoh. Nggih mboten? Wong tuwa mbagei warisan ki wis adil. Mbah Muklas mbagei warisan karo putra-putrane ya adil. Cocok? Sing ngombo mungkin biyen ra ana dalan, Kang, tak kandhani. Sing ciut mungkin pancen wis ana dalan utawa mangku dalan, ngono lho. Aja njuk malah mbang sindi mbang siladan lemune ora adil. Yo ndadekake atine rusak. Nggih mboten? Mulane disyukuri. Lah bisane syukur pancen atine didandani. Yo selawatan yo yo. La re ra re ra re ra re ra re ra ra re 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 ra Ombo ati iku limo ing mernani maca Quran angen-angen sakmarane ping pindhone salat bengi lakonono ping telune wong kang saleh kumpulana. Ayo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Lare iki do nang ndi? Wong genah tombo ati ana 5 gawe oleh 3 kok mak greng leren iki lah ya. Lah iki lho, nalar cuntel ngene iki. Ngandani nalari iki lho. Genah 5 gawe oleh 3 kok. Kurang loro greng. Lah sing loro melu sapa? Ra cetha, ra cetha. Jangkrik, jangkrik. Wis mangkel aku nang kene. Nek masalah madang iki engko, wong nyong urung madang. Iki asem tenan kemana. Wis ora apa-apa iki ya. Yo, lanjut ya. Mosok sing loro arep melu. Wah, wis ora cetha meneh. Aja melu sapa? Lanjut, lanjut, oke. Ra re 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 ra Ha ha he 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 he. Re ra re ra re ra re ra. Wasik. Re ra re ra re ra re ra re ra re ra re ra. Nah, ping papate Babate ikir wengi ingkang luwe. Hop hop hop. Setan pancen dua kok. Kowe kenapa niloke aku? Suwe suwe suwe. Melu suwe. Ini bededek lho. Rasa menghina kayak. Asem menyenana. Lanjut. Ping papate Dikir wengi ingkang suwe, ingkang suwe ping limane watange ra luwe hara luwe salah sewijine sapa bisa nglakoni bisa nglakoni insyaallah dongane den sembadani. Ayo ayo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad la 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 ngadadama fi ilmillah salatan daimatan dawami mulkillahi. Sallu ala nabi, sallu ala nabi. Allahumma sholli alaihi. Ket biyen yo yu. Awit kula mriki, kula mriyen nganggo pit montor. Masih saiki kula gonta ganti pesawat. Saiki kula nggawa helikopter kok yu. Temenan nggih nggawa helikopter. Niku ki maksude kula ngeten lho. Ket biyen ki rasane kok lagu mung anane tombo ati wae. Padahal nek ana tambane kudune kan ana larane, Kang. Niku kudune ki larane ki dibahas lho. Wong edan mo. Duwe tombo ora ngerti lara. Gajal. Nek ana tambane ora ngerti larane lak iso keliru. Mosok wong mules kon ngombe paramek. Nalare kepriye iki Gajal? Gajal. Ya temenan to. Ana wong ndase kok malah kon ngombe kalpanak. Ya wis ora cucuk. Mulane kudune ngerti ki larane ati ki apa. Nggih Bu nggih. Yo iki perdana. Lagu Loro Ati. Wah. Iki engko di nganu lho ya, dikembangke pamerke nang Candi Mulya. Jadi kanca-kanca Candi Mulya munggah rono kae tengene pakis ngablak bablas tekane kopeng. Iya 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 iya. Ada apa sih di sana? Masuk zaroh guys, zaroh. Nang kopeng kuwi akeh makom. Nggih Mbah nggih. Makom para syekh. Syekh werna-werna, syekh rusak. Wis ora semang rono lah, Mbah. Lah ngopo rono-rono barang. Sama sing glendak-glendek 150 oleh ngono sama. Sa wong edan. Wis, yo iki perdana iki lagu terbaru dari kanca-kanca Hadroh. Napa nih Mas? Jenengan Mas? Palapat tahun. Buat apa lambe iki sing apik. Oh lambe iki do bobrok ora. Iki kanca-kanca. Niki apik lho lagune mriki nggih Bu nggih. Yo, yo Mas yo. Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Ra re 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 ra. Hayo hayo. Ra re ra re ra re ra re ra re ra. Ra re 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 ra. Loro ati. Loro ati. Iku limo ing wernane. Iku limo ing wernane. Nomor 1 preso tanggane gelange gedhi. Gelange gedhi. Nomor 2 lorone. Ditinggal selingkuh bojone. Bojone. Nomor 3 ra duwe duit sirahe goblok. Mbok kuwi setan tenan. Wop, wop kowe nek neruske iki sing apik to. Wong nomor 3 ra duwe duit kok sirahe mumet ngelu. Waduh, setan panjenengan. Sirahe mumet lah. Wah, ketemu bolo petruk, petruk. Sirahe mumet. Ning ya ngelu karo mumet meh padha, Mas. Lanjut, lanjut, lanjut. Nomor 4. Nomor 4. Ra nde duit pacar minggat. Duit pacar minggat. Nomor 5 bondo entek kereti rondo. Salah siji kadang ana sing nglakoni. Ada sing sabar yen ora sabar cepet modar. Apik apik iki lagu apik tenan iki lagu apik. Lagu jos tenan iki jos. Kowe lara kabeh lho iki lho. Ah temenan kok. Sing nomor 1 tanggane nganggo gelang angger muni kondangan ya mung apa laz. Heeh panjenengan. Jo. Modar Jo. Tenang Jo. Karo aku santai. Mati tak kabari. Nek mati pet tenan sampluk pok. Niki temenan lho Bu. Wis mulane ya uripe pancen kudu ati iki ditata kok nggih mboten. Lah ora ditata ngono kuwi nyodok kancane lho. Alah ketoke kok Mas enom to. Enom apa sing iki? Enom apa? Wong kae kok le tuku ki online. Lek sasasi meneh ijo. Ya toh? Tinggal selingkuh bojone ya lara, nggih mboten? Mulane do sing syukur karo Gusti. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lasyadid. Sapa sing akeh syukure bakal ditambah kenikmatane. Sapa sing ingkar bakal nampa siksane. Lah syukur niku nggih werna-werna termasuk kaya dalu niki. Keluarga ageng Simbah Muklas syukur karo Gusti Allah duwe rejeki yo eling karo mbah-mbahne nggih mboten? Karo pakne nggih niku termasuke niku syukron bil arkan niki. Syukron bil arkan ngeten niki Pak, diamini lan mbotene wis ganjaran tetep karena sudah mengeluarkan bizaza. Nah gitu, ya biaya Mas. Snack-snack, daharan-daharan yo biaya. Gini mboten? Sound system panggung yo nyewa. Gini mboten? Nyewa. Rebana saka Candi Mulyo. Itu sambatan tapuk. Ya ini ora mirang-mirangke keluarga Mbah Muklas. Ora ketang sithik keteng wono tetep ngawur wae sambatang. Ya wis. Ya wis ora apa-apa. Manyen kau dhewe kudu ikhlasan kok. Ngundang kiai kon ngene-ngene, kon dongeng, kon gedubrung. Nyangoni mboten ngaten iki. Ning panjenengan kiai kudu ikhlas kok, temen. Oh iya. Jenengane layas tarubi ayati samanang qalila. Aja mbok dol ayati Allah kelawan rega donya sing sethithik. Nggih mboten? Arep adol sing larang sisan. Ngono lho. Temenan aja didol. Kiai iki kudu ikhlas. Ora kena ana kiai ngaji kok ngarep-arep pesangon. Saru. Ning kan luwih saru nek sing ngundang babar blas ora. Ya toh. Ya kowe mau lah masalah. Ya biasane lah, biasane. Mulane kan niki lah syukron bil arkan. Gitu mboten? Niki syukur niku werna-werna. Lah sing nomor loro syukron bil jinan, syukur bangsa ati. Duwe ati ki sing mantep. Pun ngeten niki. Nuwun sewu, kula tak ndongeng ati. Pun ngantuk dereng, Mbah? Ya ora manggiri ngantuk, wong suwe ra ketemu kok. Kula ki terakhir teng mriki tahun pira to, Kang? Kula ki jane tenan yu. Kangen banget karo sedulur Bandungan mriki, pol kangene. Ha ning ora tau diundang yo. Zaman ki kepriye to ki? Ha iya to. Kula ki wis tau yu, pancen jujur ya. Suwi sangat kula niku wis ora payu ngaji lah pancen lah. Lekas kula gawe ini batako panjenengan. Tak gawe ngepruki kae bolo-bolo kae. Tak kon nukur darah kula keprok-keprokake. Tenan, yo ana pengajian iki kayane rame kae to. Nggih nang nggon desa mriku lah, pokoke nah kula ora arep omong-omong. Kula ki teko-teko. Lah kok panitiane ana sing grundelan. Wah edan, Bro. Apa? Ana kiai bandangan ngono kecal. Aku ya ora teko to jane. Isin to. Mulane kula jane kangen. Pun saniki bahas ati nggih. Ngeten, Mbah, Bude. Jenengan niku tak presani yuswa-yuswa niku pun rata-rata 60, 70, 80. Ngoten nggih. Niki 50 lah, 50 minggah lah bahasane. Ngeten nggih. Ngeten, Pak, Bu. Yuswa kuwi nek selot sepuh dimut-imut. Wong niku nek selot tuwa. Perkara kuwi selot werna-werna. Deling-eling tenan lho yu. Tenan iki. Niku kabeh perkara ki aja lebokke nang ati, ndak marai semumpek, marai besesek, marai ra karu-karuan. Nggih mboten? Nalika nome jenengan to, Mbah. Nalika nome jenengan Budi, niku riyen niku paling masalah mung bab ekonomi. Pomo nggih lho. Ha nek sakniki duwe mantu, ketambahan masalah karo mantu. Mula niku ra semang lebokke teng ati. Tokke los. Uripke sing los. Kok dol, nek los dol ki goblok. Nek los dol kuwi gemblung. Los ora rewel, ngono lho. Nggih Bu nggih. Mboten sah lebokke nang ati. Eling-eling tenan lho niki. Upama ana meneh duwe anak sukses kok ndilalah rada lali karo jenengan surat tilik, ora semang dipikir jero-jero. Paham mboten? Mengko nek napa mawon kok dilebokke nang ati, dimut-imut, dimut-imut. Niki nek cara HP kuwi njuk lemot. Kakean sing disimpen ki HP lemot. Munggahe ngebleng, ngono lho yu. Lah nek menungso, ku nek lemote menungso niku biasane susah gering. Nek ngeblengi menungso stroke ringan. Ngangger sampean ki iso ngebleng stroke ringan, akhirnya kuru-kuru-kuru njuk mati. Eling mulan-mulane nggih Mbah nggih. Napa mawon mboten sah dilebokke teng ati. Lah njuk ati ki gawe apa, Dek Saipul? Lah mula kudu eling, ala bidzikrillahi tatmainul qulub. Ati ki nggo dzikir eling karo Gusti Allah, ora nggo gawe bundeli mantu, bundeli anak, nggo gawe nguger wedhus. Nguger apa kok nguger pitik? Angkrem pitik. Ki marai ngreget-ngregeti, mulane los. Ngoten nggih Pak nggih? Los pun atine ditata. Kala-kala ana wektu sempat tak maca Quran. Ah, maca Quran wis kuwur Mas Yai. Ayo maca selawat. Cocok? Aqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi. Waca kuwi Al-Qur'an. Sapa sing gelem maca Qur'an, Quran akan hadir besok hari kiamat menjadi penolong. Menjadi apa? Penolong. Nggih mboten? Syukur-syukur bengi kersa tahajud. Niki ibu-ibu Bandungan iki nek bengi do wungu mboten to, Bu? Nek wungu njuk napa? Ana sing ora basa barang uyah. Wae ayo-ayo dekem nang kono mari nguyah ngono. Lebar pipis yo napa? Bubuk melih. Yo ayo-ayo ngeten niku ora cewek barang, Mbah. Ora karuan. Wis, syukur-syukur nek dalu wungu do sahajud nggih Bu nggih. Wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan lak ayyab'atsaka rabbuka maqaman mahmuda. Di tengah malam ada sholat tahajud, rasa hening nggih mboten? Agar menjadi sebuah ibadah tambahan dan agar kalian semua diangkat derajat dening Gusti Allah. Ning demo-demo nek ndonga kepengin kasembadan niku sing murwat. Murwat niku napa? Nah, kula kelingan, kula seneng ngomong ngenten iki. Wong Jawa niku duwe filosofi sing istimewa. Aja cok nglanjak perkara sing dhuwur ndak gejlongop. Niku mboten sah diterangake pun maksud. Nggih mboten? Nek ngukur klambi ki yo nganggo awakmu dhewe, aja nganggo awake wong liya. Ndonga ya semono uga sing murwat. Ngono lho yu. Lha wong kadang-kadang awak dhewe nek mboten, Pak. Wis, le nyambut gawe awak dhewe niku upama nggih penghasilan. Tetap ki upama sesasi niku nek UMR upamane nggih niku gawe rata-rata karo tengah yuta upamane. Niku ki nggo gawe gayuh sing sekira enteng-enteng mawon. Ha karo tengah yuta kok kepengin tuku mobil gek mongko sing merke istimewa. Niku tetep mumet yu. Karo tengah yuta niku limbagi ngeten, skor dadi telu mawon. Sing 500 damel dahar. Sing 500 ngopeni anak lan lain-lain. Nggih mboten? Sing kang 100 nyicil pit motor, enteng. Nggih ta? Lah kok kepengin tukune mobil gek mongko sing mereke Alphard. Ayo mung mulia Al-Fatihah. Ya kono ning mumet yo ning mumet. Al-Fatihah. Nggih ta? Dadi nek ndonga niku mulane sing murwat. Mosok dulur kula Bandungan kok ndonga ya Allah. Please ya Allah. Hamba meminta helikopter ya Allah. Anjene oleh helikopter ki arep dun ki nanggon gendenge tangga. Yo bahan bakare arep tuku ngendi nggih mboten? Kula kepengin tumbas sepur ya Allah. Rile liwat ngendi? Nggih to? Kalen. Ya ora beda, nuwun sewu nggih. Rondo sepuh. Aku bengi malah ndonga tahajud ya Allah. Kula niku nek kelingan kiyane Saipul kok deg-degan ya Allah. Ha iki ya wis ora murwat meneh. Ora ngilo kuwi jenengane iki. Kula kok kaya kok cinta ya Allah. Ya Allah. Kula kok kepengin diwayuh ya Allah. Lah ya ngeri lah. Wong sing nom antri pola akeh kok. Mas, Sherlock. Mulane ya ndonga sing apik. Ya Bu ya, tepet ndonga ngene lho. Kula gadah lagu apik lho. Niki lagu zaman biyen Mas jane. Ning ora tau dilagokke ding. Saiki lagune sudah terbaru. Lingsir wengi kahanane sepi. Lingsir wengi kuwi kahanane sepi. Hayo wong Bandungan dikulina no tangi. Boyo tangi. Sembah sujud ning ngarsa ilahi. Salat tahajud aja nganti lali. Yo astagfirullah rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafi'ni ngamalan sholihan. Astaghfirullah rabbal baraya. Astaghfirullah minal khotoya Rabbi zidni ilman nafi'a wa wafiqni ngamalan sholihan glilir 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 wangi kakean cuhul ndadekke ati macui glilir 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 wangi salat tahajud bisa dadi tombo ati. Ayo astaghfirullah rabbal baraya rabbal baraya astaghfirullah minal khotoya rabbi zidni ilman nafi'a wa wafi'ni ngamalan sholihan. Sallu ala Nabi Muhammad. Syukran bil jinan, syukur bangsa ati. Nggih Bu nggih. Temenan pokoke ati ki ngeten Bu. Karo sapa wae keteko sing apik. Ngoten. Wis to. Jangan kau taruh dendam dalam hatimu. Jas ya yo. Ning yo angel ya yo. Kadang karo adine, "Alah, ambek adikku dadi gedeng, ora bakal nyuwek." Lah, lambe ndubleh. Adikku dadi banyu, ora bakal nyawuk. Nek adikku dadi gedang, dadi degan arep tak umbe. Ora legi. Ora ana gulane. Nah, temenan kok yo yo. Mulane awake dhewe iki wis ngono wae, teko duwe ati ki sing los, sing seneng. Mula ati ki kala-kala kudu seneng, kudu bungah. Yo yo ya. Ngono nek atine ki hawane ora bungah, ngangkluh wae ya kaya mau nika, ndak nyalahke Gusti Allah. Ngono lho. Paham? Temenan, mula ati ki sing bungah. Wis masane ngaji teko sing seneng atine pun. Nomor 3-ne ndak ngasek kembengen hidup kita di masa yang akan datang. Jadi masa lalu, masa sekarang, masa yang akan datang. Lah mung telu tok niku, Mbah. Gitu. Masa lalu sebuah kenang-kenangan, masa sekarang kenyataan, masa yang akan datang masih angan-angan. Gitu mboten? Jenenge angen-angen cita-cita ngono ya werna-werna. Ngoten lho. Ning bisane cita-cita angan-angan kuwi terwujud, syarat utamane pancen ikhtiar lan ndonga. Cocok mboten? Ikhtiar sing semangat, ndonga sing mempeng karo Gusti Allah, cah nom-nom barang kuwi rungokno. Kepengin ganti pit motor ya nyambut gawe. Nggih mboten? Kepengin ganti pit motor kok mung hawan mung arep nitil Tegal. Cok ana ora ngono iki, Pak? Nek kula kok cok ora gumun to. Alah, mbok pit motor apik nek muni mung rasa niki rasa tampingan. Wis ora cocok. Nuwun sewu lah yo. Diurip nang tempuran. Niki tenan lho, kula kene cinta karo dulur-dulur tempuran ki krana cinte kula niku. Wis temenan ki pemudane rungokno tenan. Duwe Tegal ombo ciyo dodo peni aja kemedol. Cocok tenan Pak. Saiki engko nek dhewe iki kemedol akhire sing nuku al singkeun. Ah temenan lho. Nek kabeh wis tuku singkek kabeh yo engko dhewe iki anak putune arep do manggon pripun aja. Ngene mboten? Iki ati-ati Pak. Ngono lho. Kula cok ngomong ngeten, alah sak apik-apike pit motor, sak apik-apike mobil, nek wis rusak kuwi dadi rosokan. Ngene mboten? Nek suwi iki dadi rosokan. Ngono lho. Ning sak mereng-merengi Tegal, gunturo sedina ping 10. Ora ana Tegal kuwi dadi rongsokan. Ora hehehe yu. Lah maksudnya kan gini, nilainya niku lho Mas, rungokno grek iki lho. Ngene mboten? Ora ana wong sing iso gawe tanah. Sing gawe tanah Allah Subhanahu. Nek mung pit motor mobil ki Cina gaweni bendina yu. Temenan dhewe iki koyo arep diapusi iki lho, tak wehi motor-motor anyar. Nggih, pit motor jos iki lho, mobil anyar. Ning regane sakmene. Dol wae Tegale. Lah, wis to Mas, apa duwene disyukuri. Ngoten, cocok nggih? Arep pit motor tuwa nek pancene gen kena dinggo teko diagem, diagem. Reng neng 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 neng. Nggih mboten? Daripada didol nggo tuku sing anyar, akhire mumet sasene. Mulane sakniki niku wingi kanca kula ngomong. Kula ndek kanca kathah kan. Wah edan Mas Yai. Apa to? Saiki iki srengenge ora panas. Wih. Nantang lho Kang. Ora. Sing panas iki saiki mbulan. Wong edan tak ngerti ta. Kok mbulan kok panas tenan Mas Yai. Bulan kuwi anggere wis jatuh tempo, panas temenan. Jebule bulan. Bulan ki jatuh tempo. Halah ya. Wis tenan, ayo lekas saiki ya sing pun kadung tuku sing apik-apik teko dopeni. Teko dopeni, ngoten nggih. Sing urung sak duwene teko disabari, dinikmati. Alhamdulillah. Temenin wis leren. Tempuran stop untuk jual menjual tanah apa meneh karo singkek. Temenan yuk. Kula ki winginane Kang, bar bodo besar wingi nek ora salah. Jajal wong lare-lare pondok lak wonten kathah. Men ana kegiatan karepe tak tukoke wedhus Kang. Wedhus cilik-cilik. Karepe men ana bathine engko didol rada 2 wulan atau 3 wulan. Watah yuk. Piro yo? Papat apa piro? Lho papat ki akeh kok yo. Apa njur saka 3 kok papat. Tenan Kang. Lah sing ngarit kuwi tak piket. Ngoten lho Kang. Tak piket. Sing sekolah semene ngene tak piket. Lah temenan niku mung oleh 2 minggu bocah ngangluh kabeh, Pak. Wah, wedhuse sembelih wae, Pak. Wae. Bangkrut ke bapakne doang. Wis rugi aku, Bos. Ngono. Ora iso. Napa kok kon nyembelih? Biyen ngenane kon tuku bapakne. Ngapa? Sakniki niku ngarit angel. Pinggir desa niku mun dibeteng kalih Cina. Pun dadi pabrik. Ha kali kono lor kono. Nggih pun dibeteng. Lah jejer kuburan. Lah bapak mboten preso napa? Ben dinten niku sing dipakake mung poring kuburan. Horor kadange horor. Aduh ngameti puring-puring ngoten niku. Lah kula tenan, Pak. Wah, gajal esuk bapak tak ngarit. Estu, Pak. Wis saiki angel, ngarit ya angel. Kabeh dibeteng-beteng. Saking mangkele dilalah ana bataku beteng kon Cina kuwi ngambruk tak gawa loro, tak pakai wedhus ora doyan. Mulane iki tenan, sing nom-nom ya Mas. Wis to, nek kepengin tetuku prihatin Mas. Nyambut gawe wong pancen dhewe kuwi nuwun sewu diperintah karo agama wae kok nyambut gawe kok. Wa'mal lidunyaka kaka annaka ta'isu abadan. Ayo do nyambut gawe kaya arep urip saklawase. Sing semangat nyambut gawe Mas. Ning wa'mal li akhiratika kaka annaka tamutu ghadan. Ngibadah aja nganti ora ngibadah kaya-kaya arep awak dhewe sapa ngerti arep mati esuk langsung sorene. Dadi yuk gerakan sekarang tahan hawa nafsu. Aja kudu ndurusi kepinginan. Wong kuwi nek ndurusi kepinginan mengko akhire rugi lan cilaka. Nggih napa mboten? Kula nek ana cah nom Pak D, putra kok ngomong, Pak, kae lemah jejer desa pojok desa didol wae gawe tuku pit montor sentak wae. Biasmu ngono wae. Mbahmu biyen truka sing ngoten niku kandhani, Pak. Temenan aja diujo. Semoga-moga saged nindakake. Allahumma. Karena masa yang akan datang niki Bu, Masya Allah. Penuh rintangan, penuh tantangan. Nggih napa mboten? Lho iya. Mulane dhewe kudu tata-tata. Apa sing disiapake? Siji, tentang ilmu dan akhlak. Ayo pemudane Bandungan, eling-eling, monggo jenengan pengalaman lebih luas, monggo. Sekolah lebih tinggi daripada orang tua, monggo. S1, S2, S3, S5, S gosrok, S jus, monggo. Nggih mboten? Bahkan mungkin nuwun sewu, panjenengan keterampilan lebih hebat daripada orang tua, monggo. Ning deling-eling, sopan santun karo wong tua kudu digawa. Cocok. Nah, iki pesene kakangmu ngono kuwi, sopan santun duga-duga aja ditinggalake, ngono lho, Mas. Tenan, senajan wis sekolah, wis ngasih S1, S2, S3, pengalaman lebih luas, bahkan mungkin mondok jenengan ngaji awit saka Fathul Wahab, Fathul Mungin, Mahali, Bukhari, ya ngasih le maca ngasih karo merem, monggo. Ning nek sampean kok ora sopan karo wong tua, ora duwe tata krama karo wong tua, uripe tetep cacat secara akhlakul karimah. Ngoten nggih. Semoga-moga awak dhewe yo iso ndedonga. Yo yo yo. Termasuk ndongake para arwah ki penting. Sampeyan aja tenger-tenger. Niki sing do rawuh kabeh. Kula sakniki tak matet indra ke-12. Ora, Kang, temenan. Aku ora tau ngapusi kok. Kula nek tak matet indra ke-12, soalnya nek gur 6 remeng-remeng. Kurang padang, sinyale kurang gede. Kula wis matet indra ke-12, Kang. Iso weruh, Kang, jenengan ana sing gadah tegal ombo ciut, sawah ombo ciut, niku modele tesih warisan. Nggih napa mboten? Do sing jujur wae, Kang, daripada remek. Warisan. Aja ngendika le tuku dhewe. Eleh. Temenan nek adol kuwi pancen percaya. Ah, temenan murah. Hah. Maido Mbak Ayu. Mana? Hah. Maido wis lekas maido. Hah. Lah nuwun sewu yu. Aja meneh kok Tegal. Sakniki nek kula ndelokake nggih, dalem-dalem pundi mriki? Bandungan. Niku lah pekarangane ombo-ombo. Omahe gede-gede niki, apik-apik, gede-gede. Niki mertandake apa? Nek omah do gedhi-gedhi ngoten niku dalem ombo-ombo, kuwi tetep pekarangane ya warisan. Lah nggih mboten? Kuwi kudu do sadar lho zaman kuwi. Ora njuk petentengan. Eleh. Nggih mboten? Lah wong kula ki ngerti kok, Kang. Omah niku nek mboten warisan, modele ki mboten gede-gede. Cilik-cilik, cete padha. Yuk kadang yo pintu gerbangnya padha. Renteng-renteng. Niku ora warisan, ning biasanya cicilan. Perumahan. Nek sing ngeten iki tetep warisan. Lah kula nak ngomong sakniki ngeten, wong dhewe iki gen ngenggoni tanah warisan, jenengan ya gen ngenggoni pekarangan warisan, gitu. Yuk do eling karo arwahe. Cocok? Soalnya sakniki gek musim, Bu. Ziarah niku do ado-ado. Nggih monggo, kula ya melu seneng. Iso do ziarah rono-rono, sae-sae. Karo gawe ngilangke stres gitu. Healing-healing lah. Monggo. Ning mbok yo arwahe dhewe aja do lilalekake. Nggih mboten? Niki temenan lho sing cikal bakal dusun Bandungan ki sapa? Buyut-buyute dhewe ki sapa? Mbah-mbah niki sapa wis meninggal aja dilalekke. Kala-kala kemis sore ditiliki. Ngono, Bu. Putra-putrine putune dijak. Monggo nek tekan nggon makame mbae, renteng-renteng nang kijing, foto. Kuwi penting lho foto kuwi lho. Penting, penting. Wis teko foto lebare minggat bali ora apa-apa ngono. Ya kira-kira ngaji pindho karo aku sesat lho. Ngawur wae. Aja go selfie tok. Ya foto ziarah, guys, ngono to. Lebare gawe story. Astagfirullah, ya aja. Ya diwacake Yasin, tahlil ngoten nggih, Bu, nggih. Cocok yo wis rada bengi. Cok, kanca, gaweke lagu Rintihan Jenazah. Bar niki donga, bar donga madang. Cocok? Cocok. Bubar madang. Ora madang. Wong edian. Yo. Lela lela ledong. Wah, jos to yu. Anak lanang nandur jagung, cilik ala cilik ngaji, misu gede dadi wong aku. Cilik ala cilik ngaji, besok gede dadi wong aku. Sholli wa sallim daiman Sholli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wal ali wal ashabi man qad sholli wa sallim daiman ala sholli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wa'ada wal ali wal ashabi man qad wa'ada. Saben malam Jumat ahli kubur dilek ngomah ngarep arep banget wacan Quran sakalim. Saben malam Jumat ahli kubur dilek ngomah ngarep arep banget wacan Quran sakalimah ngarep arep banget wacan Quran sakalimah. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad sholli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada lajeng wal ashabi man qad wahada. Kebangetan temen anakku lan mantuku apa ora wirang macul Tegal warisanku. Kebangetan temen anakku lan mantuku apa ora riko manggon omah ing pekaranganku apa ora riko manggon omah ing pekaranganku. Sholli wa sallim daiman ala sholli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashab. Satu lagi man qad wahada. Lamun rati wei banjur balik merabas mewah balik yang kuburan mangku tangan tetangisan balik yang kuburan mangku tangan tetangisan. Sholli wa sallim daiman ala Ahmad sholli wa sallim daiman ala Ahmad wal ali wal ashabi man qad wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Niki temot-temot lho. Syair nembe niku sifate kagem ngelekake. Nggih mboten? Aja nggo gawe bantahan. Nek nggo gawe bantahan kadang-kadang malah ribet. Ngoten. Mulane niki ngono mata kamera niki perlu kula terangake. Engko nek mboten diterangke netizen niku lho. Lha do komen, "Wah, tenane, Bro." Bali tenan, Bu. Lah niku kadang-kadang cok mboten ketemu ngakal pancen, Pak. Soale nuwun sewu, upama arwah sing bendina ke oleh siksa upamane nang alam donya ke kokean dosa, yo urung oleh pengapurane pangeran, yuk bendina disiksa. Apa njuk malam Jumat prei? Ya iso bali, ya nek iso bali langsung dolan nang Kiai Langgeng yo. Ribet itu. Nah, kebek Kiai Langgeng pocong-pocong nang kono. Ya gitu. Ini kadang-kadang ora cah nom barang niku lho. Nuwun sewu Mas. Pepundhane dhewe Magelang niku polake. Nggih mboten? Ayo kala-kala cah nom ki membuat agenda. Mbuh ki malam Jumat apa lah kliwon pon wage manis monggo sakobere. Ngono? Jajal sowan durut Mas saka kene. Jret. Cikal bakal saka dusun Bandungan dhisik. Wis rampung mriki, dies medun nang Ratan Gede siji tenggen ngriki niki wonten makom Mbah Dul Qadir. Cocok. Ngerti ora sampeyan iki? Kowe lho sing biyen ana selipane iki lho. Cah nom jeneng goblok tenan panjenengan. Banjaran. KUD. Dobleh. Kowe iki meneng dhisik. Wong kowe cah ndimulu ora genah kene. Ki sing ngerti iki kiye? KUD. Lah ki to. Bablas rono niki sing sak ngertosi kula. Kadang kathah banget. Napa melih sakniki ya sowan kala-kala Allah yarham Den Maksum. Nggih mboten? Allah yarham Mbah Kiai Den oh kathah banget lah Mbah Maksum. Nggih mboten? Wis bablas cu salaman ngati wongso Mbah Nur Muhammad gitu. Oke tempuran mawon nggih kathah jane kok. Leres mboten? Nah iya ngupundhane dhewe wis do sowan nang ngarsane pangeran. Gitu. Saka walah kang kathahe. Saka mon bablas maring Watu Congol, Gunung Pring, Medun Santren. Wis cus Tegalrejo, Badur munggah tut Mangli kopeng labene. Setan tenan. Mangli. Kawane kopeng. Ketemu karo impo-impo kamar. Wis ra karo-karuan. Ning yo kena-kena wae ra apa-apa lah karo ngasuh lah. Ngasuh. Nang kopeng ngasuh. Ya ora. Ah, wis Mbah Mangli medun. Ngene mboten? Meneh nang nggon bablas payaman. Wis sange kathahe. Ngene mboten? Niki muga-muga. Ning kadang-kadang cah nom ngerti kandhane ngono kuwi ya malah bantah. Jare nek malam Jumat ahli kubur tilik ngomah. Engko nek pethukan. Lah, niki lak masalah nek ngene iki. Eleh. Ngawur wae. Engko nek pethukan. Lah. Oh ya sowan Mbah Den Mastur Allah yarham. Barang kuwi disowani. Leres mboten nggih? Cocok nggih Bu nggih. Wis ah semoga-moga. Soale iki jane nek ahli kubur awake dhewe ora ditiliki iki yo ngancam yu. Jane lho. Pocong ki sairane ngene iki. Lamun aku bisa ngono kuwi. Mulih ing Joko Mulyo bakal tak dol kabeh Tegalku sing isih ana. Ora modiar sampean. Pocongnya butuh duit, butuh royal barang darane ora kok. Lu temenan yo. Ya pocong royale ya kaya genderuwo kok cerewet. Karo peri. Ala ya Allah. Ning asli lho Bu. Pemene nek pocong lanang asli. Nah, soalnya sing dadi medhi kan wedok kabeh, peri wedok. Wedok. Kuntilanak wedok. Wewe gondel wedok. Dadi poconge royal. Ngawur. Lamun aku bisa mulih ing Joko Mulya bakal tak dol kabeh sawah Tegal sing isih ana. Duwite Tak sedekahke kabeh karo Kiai Saiful Widodo. Kiai ini sugih mlegedu sama entek Tegale. Bangkrut. Wis ah, sang saya dalu aras habyor narpatinding karno Kiai Kinar Wangsit pindho kumbang nesepo matuning tawang medarno ngelmu kang sanyata. Ong wis wayange kapan-kapan nek sing ngundang masyarakat. Nah iki kan pribadi hitungane ya to. Hitungane iki kula ngaji nang Bandungan iki pribadi wae lho. Angger pribadi ngundang Saipun rada gedhen minggat rada adoh. Asem siang. Kaya kapan-kapan kadusir tatantang gelut jenenge. Kampleng iki. Wis angger rada gedhen iku saka kiai saka kono Israel. Waduh. Mangkelake ora teko lak merongos. Deis. Ki wong panas ten jenengane. Ya ora apa-apa. Ya wis ngene-ngene ora apa-apa lah Saipul. Nek pancen rada akeh danane ya teko rada adoh apik ora apa-apa. Lah iya rada moncer lah. Ya muga-muga ora teko. Tetep elek yo. Wis ah ndak malah tambah elek. Bu. Jujur dalam hati ku tak ingin kita berpisah. Tapi tak mungkinlah kita di sini terus ya rada ngopo. Maka hati pikiranku ingin memeluk gunung tapi apa daya. Tangan tak sampai. Nggih Bu nggih. Sepoke donga dinonga. Kula tak ndongake sedulur kula Bandungan lan kabeh sing rawuh. Paring ana jembar rezeki, panjang yuswa, sregep ngibadah, tetep dalam rahmati Allah. Jenengan yo ndongake kula ya yu ya. Muga-muga kula ki tetep oleh pituduhe Gusti Allah. Ngono lho yu. Krana sing jenengane kiai ki nek enom wah cobane walah yo masyaallah. Jenenge perawan iki antri ora tak icep antri. Alah ngeses. Mulane yo engko kapan-kapan lah ngono. Ngaten. Mulai estu donga dinonga bareng ngono tetep dalam bimbingan Allah Subhanahu wa taala. Sak ndugal-ndugale muga-muga paring ngono tetep iki nang dalane Gusti Allah. Ya yo ya. Niki sing terakhir ndonga kula langsung apa Mbah sinten? Kang. Ana ndonga. Tenane. Maksudnya kan ya ora apa-apa kula kan ndonga ora apa-apa ning maksudnya kan dongane iki hitungane lemburan apa? Malah muni borongan lah yo. Nek borongane cetha bangkrut iki. Lha yo. Ning donga wau tahlil sampun Kang, sampun donga, sampun. Wong kula ora krungu sampun. Oke. Yo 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 ndonga yo. Yakin sing ikhlas yo ya. Yo. Astaghfirullah. Ramal baraya astaghfirullah. Bismillah. Ni ilman nafi'a ni amalan sholih. Amin ya Allah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa ala sayyidina Muhammad. Innal awwalin wal akhirin wa sahabat ajma'in. Alhamdulillahil alamin hamdan syakirin hamidah ya rabbana lakal hamdu ya rabb. Kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Rabbana dzalamna anfusana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin wa la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana innaka antal wahhab. Ya Allah, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadhana ya Allah. Ya Rabb, dalem nyuwun panjenengan Ustaz masakan Bandungan cukup mulya. Ustaz ingkang somo rawuh, paring ana jembar rezekinipun panjang yuswa manfaat masalah dunya akhiratipun putra wayah soleh solehah. Kasedanten keluargipun Simbah Muklas putra wayahipun sedanten ingkang somo rawuh ya Allah. Dalam bimbinganmu dan rahmatmu hidup agar bahagia dunia dan akhirat, dapat bersyukur dengan Engkau, ridho apa yang Kau jadikan ya Allah. Ya Rabb, hamba memohon meminta, bimbinglah kami dalam hidup di dunia ini ya Allah. Ya Allah, hamba sadar banyak kekurangan, kekhilafan dan kekurangan ya Allah. Ampunilah hambamu dan rahmatmu ya Allah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka jannah sakhatika wan nar. Ya Allah, Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurratan a'yun waj'al muttaqina imama. Allahumma sya'adahul karamatu subi amwalan rizqan nikmatika wa tamarika wa shalli wa sallim adada ma khalaqta wa razaqta tusajmin bi rahmati arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar wa alhamdulillah rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Makaten semanten kula Al-Jahil Al-Fakir Syaiful kathah lepat nyuwun ngapunten. Bismillah wa qarib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الصبح بدا من ضلعته.